Kebumen Ngetan kan nganggo Kebumen Ngulon nganggo A. Kene O. Bener. Sego. Pira. Aja. Ngono. Kontal. Nek misale aku ndek bojo lek gareng ngene iki ya ora apa-apa. Aku trimo walaupun gering-gering ngene iki lho, Cak. Misale ndak kelora payu tak kon tandur ning sawah ora apa-apa. Dadi engko ora nek ning sawah ki ibarat iki ra ketang-ketang nandur kentang. Ora dadi sewayah-wayah katoke suwek kentange metu ra iso tuku katok. Aja mbok sambung. Yen mbok sambung ki dirungokke ngeres. Oh ngeres kepiye? Alon-alon aja mbok sambung dadi nandur kentang. Dadi yen sewayah-wayah katoke suwek kentange metu. Iki mandek sih katoke suwek sih. Lagi kentange ditokke. Lah kok ditokne? Sing ngomong sekretaris sapa? Kuwi ndek ning bagian kabak humas. Jatahku ki sing nggon nyetempeli kae lho. Humas kok nyetempeli piye? Ayo bendina kan ya gur ngurusi surat-surat. Surat teko ki tak stempeli. Surat keluar ya tak stempeli. Salah iki apa? Konokan kok mbok setem iki lho. Ngetoki iki lho. Ngetoki iki lho. Ya wis kene cara Jawa ngetoki ngono wae. Lah, iki ra jenenge ning kantor ki ra stempel nggih mboten, Mas. Stempel. Dadi mergo saking akeh tak stempeli kabeh. Iki lho bakul dawet tok mangkokmu siji nek mau ngedoli piye? Lah ngedoli piye? Apa ngono kuwi disai-sik apa? Yo antri sik no, Mas. Antri kok mburi. Antri keplek ngono kae. Wah, Dik, dadak urut lho, Dik. Aku bisa arep tuku dawet apa arep ning rumah sakit? Ora ning ngono, lancene ya wong bakul dawet lak kepayon ya ngono kuwi. Saking larise. Lah pancen mangkokku mung gur siji yo, Mangkoke siji. Heeh. Ngono aku tekok cendole ireng apa-apa wernane aku mung ya Dik ya. Genah-genahane lho. Sesuk awake dhewe rono ben ora Ponorogo kan sok biru cendole. Sok-sok enek sing ijo. Nek ireng kan rada menarik to, Dik. Nah. Cendole rupane ireng apa ireng apa ijo? Ya ireng semu coklat ngono kae. Masuk, Dik. Ngene lho, Bos. Anu, sik nuwun sewu. Niku cendole metu jlirite no. Ya iya no, Mas. Dik, seneng aku, Dik. Anu jero cendole nek kacange ora? Ora enek. Terus Jarwo petuk karo kancane sing lemu. Sing lemu jenenge sapa to, Mas? Jenenge sapa? Lho, aku takok sampean. Jenenge? Lah iya jenenge sapa? Jenenge sapa? Lah sing roh sapa? Kira anane raro ki ya takok kok. Tak biacok tenan apa cah? Kan Jarwo to. Lah iya kuwi duwe kanca lemu kae jenenge sapa? Sapa? Ora roh. Kok kene takok ngono kok. Kae jenenge sapa? Ora roh. Wong dindar roh aku takok kono kok malah kono takok. Lah iya sing lemu to. Kancane Jarwo. Kae jenenge sapa? Lah sing roh ya sapa? Jangkrik. Wong kene takok kono malah kono metenteng. Tekok Padeglang lho. Sing lemu sing iya jaluk gedhe. Ya bos. Niku jenenge sapa? Lah kae sapa jenenge? Lho malah takok. Tok kowe iki ngono. Wong kono iki kacake tak kira kok kaya-kaya roh. Sing dijak. Inggris itu kalau I dibaca I. Kalau Sri? Sroy. Berarti kalau Pak Munib? Munaib. Oh iya Inggris Kak. Terserah kamu lah. Sri, Sroy. kapan kowe bali? When you come back again. Wah, kowe lunga You have a gun. ora pamit aku. Without permit to me. Jarine neng pasar You said go to market. pamit tuku terasi. Permit buying trashy. Loh, ibu-ibu ketawa. Terasi bahasa Inggris. Orang Inggris gak pernah nyambel. Gak ada terasi. Nganti saiki Until today. kowe durung bali. You never back again. Wah, ndang bali yo Sri. Please you come back Sroy. Ndang bali yo. Please you come back. Back. Aku pengen operasi aja, Mas. Operasi ini dengkulmu iki lho sing dienggo biaya. Yo piye ben awet tok dalane Ya kudune wong nglahirne iki lho, Dik. Wong nglahirne iki lewat tempat yang sudah disediakan. Ini lho. Lah nek aku tempat yang disediakan gak duwe, Mas. Dari mana datangnya lintah
Dari sawit ke pohon jati, dari mana datangnya cinta, dari duit turun ke hati. Wow, cocok. Nganggo sayap ning dhuwur dengkul, kadung dioyara gelem dirangkul. Ana pulos labu karangan, dikira tulus jebul mung ampiran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa iso tak terus nih pantun? Aku iso, sing penting kuwi tuntun. Kerikil keri ning sikil, keringet keri toranget, keribo keri tur abuh, keripik kuwi ngono mesti kriyu-kriyu. Opo? Abah Kirun, Iya, Nduk. jenengan dari rumah jam berapa? Saya dari rumah jam 8 pagi. Oh, sampai sini mentil dulu. Ya neng renek wis tak goleki. Oh, Keri nang omah. jenengan nggak bisa mentil tadi. Ya ya. Nek kene ngarani leren utawa ngaso. Wong wedok-wedok ya guyuhe kulino mentil kuwi ya. Keplok. Manukku ora keplok. Kan dia manuk. Manuknya dalange ora keplok. Ora. Iya, manuknya wis ora keplok. Ora keplok. Iya. Rareti nah aku nih manuke ora keplok. Iya. Padahal angkiran duwe manuk. Duwe nek kikire jenenge jeli. Tekan Dani ya. Pak Dalang duwe manuk, tapi wis ora berguna, wis keplok-keplok. Oh, duwe manuk. Iya. Yo kabari aku nek duwe manuk. Sesuk tak dudui wae rasa tak kabari sa. Ya aku arep delok apa love. Oh iya, oleh. Ngono. Oleh ra apa-apa. Ning wis ra keplok lho ya. Yo, komen arep tak jupuk tak jolong lumayan nih 2 juta. Singkatannya apa? SD iki singkatannya apa? Apa? Lah Apa, Dang? eling no. Oh, Selu tambah telu piro, Tun? Kapan? Kapan? Iki pomone aku tekok ya. Sikile sapi piro, Tun? Kapan? Loh, pinter. Sikile pitik piro, Tun? Aleh, Sikile ayam. aleh. Loh, pinter. Sikile wedhus piro, Tun? Sekawan, Sikile kambing. sekawan, Loh, pinter kabeh. Sikile iki- kebo. sekawan. Sikile kerbo. Riko. Lah. Apa iso?